ingkang dereng tepang kalih kula dipun tepangaken jeneng kula Kasandun. Sinten Bapak Ibu sedaya? Alhamdulillah. Nyun sewu Pak Yai. Khususnya Pak Bupati Madiun. Khususnya Pak Camat Dagangan. Ben adoh-adoh kula niki aja nambah dosa. Kula tak baris mawon ngoten para raos sedaya nggih. Ingkang sepindah kula niki sanes kiai sing kaya jenengan bayangke kula kagungan pondok utawi santri ingkang kathah boten. Baris mawon kula niki diceluk kiai niki mergo omah kula niki ketepatan kelet kalih masjid. Dadi lek wayahe salat kalih tangga-tangga niku kula ken ngimami. Lah terus tangga-tangga niku nyeluk kula kiai. Kula ya mendel mawon wong sajake ya menguntungkan. Kula mesti pun sami kathah ngertos kula niki guru wayahe. Gayan kula bendinten mulang basa Arab khususe bimbingan membaca kitab kuning makna gandul bahasa Jawa. Itu nama sebuah mata kuliah di jurusan pendidikan bahasa Arab. Alhamdulillah kula mulang ning YIN pun 34 tahun. Kanca-kanca sak jajaran kula pun tek sedo mati gek kula isih kon urip. Kula dungake sing sami rawuh niki sehat panjang yuswa. Allahumma amin. Ben kula jendredeg sing sami rawuh niki upama kula anggap mahasiswa mahasiswi ngoten ra nggih purun. Apa yo eneng mahasiswi kok kempongke rada. Kula dungake barokah winujeng. Allahumma amin. Wonten sepindah nyun ngapunten. Tujuan kita sedaya wonten ing dalu punika niat ngalap berkah. Berkah niku ziyadatul khairi minallahi taala. Tambah-tambahi kesaenan, tambah-tambahi kecukupan, tambah-tambahi kemakmuran king ngarso dalem Gusti Allah. Allahumma amin. Lantaran kalih acara sing sepindah haul ingkang nomor nakalih geniku haflah. Kula milai saking haflah. Haflah niku basa Arab, basa Jawa jekee genduren. Basa Jawane rada alus slametan. Basa Indonesiane resepsi. Tasyakuran enten dalu niki adik-adik kita, anak-anak putu kita sampun khatam anggenipun sinau. Nggih donga sesarengan muga-muga pikantuk ilmu sing manfaat. Allahumma amin. Allahumma amin. Halo, assalamualaikum. Waya mawon sing rami rawuh niki pengin urip mulya slamet donya akhirat nggih. Nggih. Menawi wong Islam khususnya awake dhewe warga muslim khususe muga-muga nyun sewu pikantuk derajat ingkang luhur ingkang mulya donya akhirat. Allahumma amin. Jenengan wau sendhikron wingkin kula. Dawuhipun Gusti Allah ada dua syarat untuk memperoleh derajat yang luhur. Yang pertama amanu minkum. Mugi-mugi sing sami rawuh niki termasuk wong sing imane kuat. Allahumma amin. Ingkang nomor kali lek pengin anak putumu dadi wong mulya sing sepisan imane dikuatke, sing nomor kalih nyun sewu utul ilma. Mugi-mugi nyun sewu
ngilmu senajano segede, sing penting barokah manfaatipun. Allahumma amin. Dari niki kula ngaos mboten kathah guyon. Betul serius nih Pak Yai. Karena saya barusan nyuwun sewu kula nembe nemokaken sebuah kitab di perpustakaan Yen Kiai En Ponorogo sing kula yakin sing sami rawuh niki kira-kira mawon panggraita kula batas kula dhewe nate maos kitab niku. Masih Kiai Kiai. Lha kitab niki lho kitab greget nih. Judule mawon nyempetne ati. Judule ngeten. Limangga krono apa ta'akhkhara dadi mundur. Siapa al muslimuna wong-wong muslim? Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Sing sami rawuh niki kira-kira trimo ora pomo diarani dadi wong mundur, dadi wong ketinggalan, dadi wong marginalan. Mboten jenengan trimo napa mboten? Mesti kabeh mboten trimo. Mergo awake dhewe niki lek dilokne dadi wong ketinggalan, mesti nyuwun sewu ati ora pati rindu. Mboten sae mawon nggih. Gregene nek buku niki judule urung sampe lek kula maos. Lima dakono apa ta'akhkhara dadi mundur. Sopo al muslimuna wong-wong muslim, wong-wong islam. Watakot damalan dadi maju. Sopo goiruhum wong-wong kang sakliyane muslim atau non-muslim. Dalam bahasa Indonesia, kenapa sih orang-orang islam ini selalu kalah? Nyapo wong-wong muslim niki dalam hal ngurus dunia rodo kalah sithik karo yang non-muslim. Ternyata buku ini ditulis oleh seorang profesor hasil penelitian sampelnya kelas dunia nyun ngapunten. Jadi contohnya sampelnya yang diambil ora kelas Ponorogo, ora kelas Madiun, ning nyun ngapunten diambil kelas dunia. Niki ternyata enten tahun 70 nganti tekan terakhir tahun 80 harus kita akui nyun ngapunten wong Islam bolone awake dhewe niki kalah dalam segala hal urusan urus khususe ngurus donya. Lajeng dipun wontenaken penelitian walhasil ada tiga sebab wong Islam niki mundur. Nyun ngapunten. Sebab yang pertama disampaikan hasil penelitian menunjukkan wong Islam kalah, wong Islam gak maju-maju, dipandang remeh kali orang non-muslim. Niki nyun sewu yang sepisan sebabnya al-jahlu fiddini. Bodoh gak ngerti ing dalem perkara urusan agama dan yang umum nggih ilmu-ilmu sanesipun. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Sejak niku ditulis mula nyun sewu bolo-bolo ni awali di wong sak donya khususe ten Indonesia, khususe ten gene Jawa Timur, khususe Madiun Ponorogo gak trimo kabeh. Bangkit ten pundi pundi. Kalau saya sudah di depan gak usah ngomong, gak usah, saya akan memperlambat. Gudoh, jangan gudoh, sudah nanti aja, nanti aja, jangan, jangan. Tepung nanti, kalau ini itu ya, jadi ngomongnya lagi. Tepung nanti lah ngomong lagi. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei, saat ini nyuruh sewu mergo gak terima diarani dadi wong mundur, dadi wong ketinggalan. Mulai songko ujung wetan nganti tekan ujung kulon, khususnya neng negara Indonesia, khususnya neng Madiun, bangkit sedoyo. Nyun ngapunten. Sejak tahun 80 pertama ngantos sakniki ten pundi-pundi panggenan
ten madrasah, ten pundi-pundi panggilan ada pesantren, di mana-mana ada perguruan tinggi Islam. Tepuk tangan untuk Pondok Al-Jayati. Mula Pak Dawami mbok menawi jenengan dikersakake malih mimpin Madiun kuwi kok rupa omong. Saya titip satu saja. Noto Madiun, bangun Madiun, bangun dagangan, bangun ketandan, enggak usah kakean teori. Pokok nyun sewu jamaah sedaya wong Islam demen pondok, demen madrasah, demen sekolah, demen kuliah. Nyun sewu demen ilmu, insyaallah nahnu nataqaddam, insyaallah kita dadi wong Islam sing maju. Allahumma amin. Allahumma amin. Baris mawon kula ajeng tekon enten dene tandan niki wis tandane sak niki nyun sewu SD ngoten ning mriki niki sak niki rodok payo Polaris M ini. Alhamdulillahirrabbilalamin. Nyun sewu, nyun ngapunten, biyen awong kok nyekolahke anak teng MI apalagi kediniat. Nyun ngapunten, niku dianggep kesekolahan nomor kali. Nggih mboten? Nggih. Nggih mboten? Tahun 70 Pak Dawami, kula niki ngempit kitab. Wong yo jenenge anake wong ora duwe, kula lek sore ngarit bar ngarit jam 4 niku kula adus, kula bidal ten Darul Hikam ten Jorsan. Ngaos tengene Mbah Yai Hasbullah. Lek jenenge wong sak desa ngen kula mulai mangkat ka omahe kabeh bengok. Yo calon mudin. Aku lek nyawuri yo damput aku. Mula nyun sewu sekarang yang pertama nyun ngapunten saya buktikan betul kula sakniki son delok betul bahwa dengan nyun sewu yang pertama modal karena utul ilma orang-orang yang diberi ilmu niki insyaallah nyun sewu insyaallah anak-anak kita sedaya niki badhe dados generasi-generasi yang mutaqaddimin, yang mutaqaddimun lari-lari ingkang majeng ingkang insyaallah badhe pikantuk derajat ingkang inggil dunya akhiratipun. Allahumma Allahumma aku gak cilik ati jaman semono dilokke aku yang medun jeluk ngono sangko sepedah pancal e arep tak polengi wong wonge saiki jek urip aku lek muni ya ngono ki damput cangkemmu aku ngono. Tapi aku ngaji mempeng kan. Aku tetap sekolah ae. Alhamdulillah. Wong sing ngelokne aku iki terus ora sekolah. Saiki ya RT ra dadi. Lah bareng saiki ki aku tekan tuwek ya ora oleh pensiun. Ge wong e lek setuwek aku lho kan dawami iki bayar ki luwih 20 juta ya akeh. Ya Rabu piye-piye muga-muga nyun sewu anak putu kita pikantuk derajat ingkang luhur. Allahumma amin. Allahumma amin. Punto, pokoke lek pengin nata tandan, pengin nata dagangan Pak Camat, nyun sewu Pak Dawami pengin wong Madiun pengin nata Madiun, Madiun menjadi daerah yang maju. Jawabannya hanya satu, bil ilmi, pokoke lembaga pendidikan kayak semacam pondok pesantren iki jenengan gateki jenengan cintai insyaallah awake dhewe niki wong Islam dadi wong Islam yang bisa menguasai bahkan awake dhewe iso mimpin donya niki insyaallah ngalahkan umat-umat yang lain. Allahumma Allahumma. Halo, assalamualaikum. Tanya saja tenggini wali murid, bu, bu, wali murid sedoyo, corongin coroneng pikiran jenengan, coroneng mana jenengan, ngilmu niku penting nopo mboten? Oi, assalamualaikum, ngilmu niku penting nopo mboten?
aku iki dosen. Dadi nek wong ngomong penting ngono kuwi ya ora gampang percaya. Ya tak buktekne dengan data. Halo, assalamualaikum. Kula mirengke wau banyak yang dari daerah-daerah keng pundi nyun sewu ten daerah jenengan, teng lingkungan jenengan, nggih pun enten Bu. Piantun uwong sing nyewa terop ngeten iki, nyewa sound system, syukuran beleh wedhus, pom beleh sapi, ngundang wong separuh desa apa setelon desa mergo putrane tamat MI ngoten nggih pun enten. Dereng. Kuwi termasuk sampeyan bareng ya Gus. Ya ampun aku iki diapusi karo wong-wong iki. Ayo saiki tak tekoni ilmu wau penting nggih. Ilmu penting nggih. Nyuwun sewu, saiki sing nomor loro tak tekoni bojo kuwi penting ora? Eh, bojo penting ora? Lek kuwi aku langsung percaya. Mergo wong Madiun, wong Ponorogo kapan oleh anak mantu, kapan oleh bojo syukuran rupian-rupian marem pamer diduduh-duduhke wong-wong ragate nganti atusan juta. Nggih mboten? Syukuran. Mula nyun sewu mergo kok syukuri. Masih kok rabi biyen rapate ganteng, rapate ayu, rapate sugih. Alhamdulillah mergo marem kok syukuri kok sedakohi. Niku nyun ngapunten. Dadine dadi bojo sing barokah. Alhamdulillah. Lah biyen saurunge rabi bodho gablek apa? Ora duwe napa-napa to? Dibarokahi karo Gusti Allah saniki dadi garwa bojo sing barokah. Kenek tijak bangun omah, kenek tijak tuku sawah, kenek tijak ngragati bocah-bocah, nyelot sepuh malah nyelot tresno, nyelot ganteng, nyelot ayu tambah tentrem. Alhamdulillah. Mergo niku bojo sing barok. Mergo disuku. Gek ilmu mau ya penting. Lah kok ndek ning wong slametan blas. Niki nyun ngapunten, terus pindah malih nyun ngapunten. Pondok-pondok, madrasah-madrasah jenenge Ramadan iki kabeh haflah akhir sana. Nyun sewu genduren resepsi tutup tahun syukuran kuwi jane nyulek wali santri. Nyun sewu ngajak syukuran. Nyun sewu Pak Yai. Kulo niki sanes tiyang cerdas. Saimut kulo sekolah niku sak lawase nggih, mulai saka MISD mbiyen nganti tekan sekolah rodok duri, aku urung tau oleh ranking 1 no eling urung tau. Padha karo kowe. Ning nyun biyen iki jaman ing pondok kulo ning sanawiyah niku nate oleh ranking 2. Wah, marem kulo pun mboten bloko kulo. Neng alhamdulillah nyun sewu wali santri sedaya anak-anak semuanya. Remaos kula kula rada oleh rada oleh manfaat barokah ilmu. Sing sepisan mergo nyun sewu lek trepingin oleh barokah ilmu aja istakhofa ning mulo muga-muga azzama wa akramal ilma wal ulama. Insyaallah kula termasuk wong sing paling remen wong sing paling mulyake siji ilmu loro kalih kiai kalih guru kula. Nyun ngapunten mbok menawa kenging damel pengalaman. Biyen niku kula ngaji pertama sinau Alibata niku lho ngaji Al-Qur'an niku ora gawe ikra kaya cah sak niki. Ora ngangge umi kaya lare sak niki. Jaman kula mbiyen niku mulai ngaos niku ndamel turutan namine. Mriki ngerti turutan apa mboten? Ngertos nggih, nek ibu-ibu, bapak-bapak sing pun sepuh ngertos turutan itu juz amma surat An-Naba sampai An-Nas juz tigang dasa. Kula sekolah niku ngaji niku ba'da maghrib ten langgar angkring. Lah kula ki ya katam to turutane, gek ya apal.
Lah jenenge mbok kula lho wong desa ki saking Somaisor gunung. Ngertos kula ki katam jus ama nyun sewu. Ya turutan ya jus tigang dosa niku kula katam. Lah jenenge mbok kula ki prambleh jago to. Nguwai sego gurih tindit yang langgar jaman semono dereng enten musola keramikan diprongo dan langgar yang kering. Lah kok tiwindit mbok oyok-oyok yang langgar yang bengok. Pak Yai kasanun katam turutan kulo selameti jenengan dungani didungani dungo kunut dungo selamet dungo sapu jagat robana atina fidunya hasanah alhamdulillahi rabbil alamin. Masih ora pate cerdas, masih ora pate pinter, remaus kula kula pikantuk barokah manfaating ilmu. Muga-muga nular dumateng jamaah sedaya. Allahumma amin. Ngoten para rawuh sedaya nggih. Sebab wong Islam iki ra maju-maju nyuwun sewu siji mergo bodho kuwi jaman semono. Sekarang mulai sekarang 90 ke atas sampai 2024 mandelok sapa sing wani nyepereke santri saniki nggih mboten nggih mboten mergo nyuwun sewu wong Islam sadar awake dhewe sadar bahwa pondok penting madrasah ben ngilmu ben ustad kyai ben lek wong Islam urung iso ngurmati niku nyun sewu aja ngarep-ngarep awake dhewe niki iso maju ngalahke kare kene bangsa kalih ngene wong non muslim. Mugi-mugi kita estu iso saged dados pemimpin ten donya wilujeng ten akhirat. Allahumma Allahumma amin. Halo assalamualaikum. Hei assalamualaikum. Nyuwun sewu. Ibaris mawon wali santri iki ya bodho nyokong ngene. Lah kuwi ngur takon. Ora sah wedi insyaallah niku barokah dipun dijamin kalih Gusti Allah. Semakin sampan ikhlas semakin banyak nyuwun sewu sedekah sampean. Nggih syukuran putrane khatam niki, putrane jenengan. Insya Allah dijamin oleh manfaat, oleh barokah ingil. Allahumma gih kula imut kula nyuwun sewu nate mireng Pak Haji Dawam ini ki nate ten muslimat pundi jan tak gatek ini terus lan wonge ya kur kaya ngono ki lho Pak Haji Dawam iki lek cara sampeyan nyun sewu wonge ya kur kaya ngene iki kasanun dawami wonge ya kur ngono kuwi kok nganti iso dadi bupati Madiun sampean mesti rung taun rungokne crita niki ibuke Pak Dawami niki nyun sewu mandak mundak kelas ngono lho munggah kelas ngono lho nate jenengan crita nyun sewu iya wong desa niku nyun sewu lah kok selametan hei assalamualaikum. Bangga putrane katam Quran, putrane nyuwun sewu munggah kelas, putrane oleh ijazah, kudune awake dhewe iki marem. Muga-muga wali santri sedaya tekan dalem mengke nyuwun sewu do syukuran dhewe-dhewe syukur sing rada gedhe. Allahumma amin. Marem nggih. Kula dongake barokah. Allahumma kiai guru ustad penting buatan. Kiai guru ustad penting buatan. Assalamualaikum. Niki tak delok kabeh rata-rata bodoh petani. Nggih buatan. Nyun sewu lek wayah nggarap sawah, wayah nggarap Tegal, wong macul lho tenaga wong ning sawah, wong tukang kerja kuwi penting napa buatan? Neng kene kerjaan sedina 80 apa 100? 100 nggih. Jek oleh sarapan. Nyun sewu, mergo niku tenaga niku penting awake dhewe golek, mergo butuh tenanan sedina mawon dibayar 100. Nyun sewu, nyekolahke anak, mulang anak kuwi penting apa mboten?
lah kok bodoh ndak bayar. Ora sah angel-angel sing kathah infake, sing kathah sedakoe kagem putrane sing sekolah insyaallah saya muda barokah. Allahumma amin. Allahumma minimal jenengan dongake muga-muga yai, muga-muga nyai, muga-muga ustaz nyun sewu sugengi istiqomah. Allahumma kita dongake muga-muga rezekine lancar barokah. Muga-muga diparingi badan ingkang kuat lan sehat. Allahumma nyun sewu teng napa to kula matur bolak-balik ngeten iki. Kula niki lek enten donya nyun sewu iki. Wong sing kula wedeni niku sing sepisan mbok kula. Sing nomor kalih niku ustad guru kiai kula. Niki lek jenengan pengin pirsa tenan kaya ngopo barokah manfaate. Saya punya teman dulu sampel. Contoh nih data, bukti. Nyun ngapunten. Kula terakhir mondok di Malang. Sak kelas niku. Wah, sak niki sak kanca kula sak kelas niku sak pondok iki ora ning sing ora dadi menungso mentereng. Critane ngeten. Kula terakhir mondok ngene Yai Mas Duki Mergosono Suryah, Rumiyin Jawa Timur. Kapan Pak Yai Mas Duki niki miyos kon dalem utawa ngimami to arep ngaji? Kanca-kanca niku sedaya niku dodhok ngene iki. Bebir sajadah hormat kali Pak Yai golek barokah nyun sewu ben tiblenyok Pak Yai ben oleh barokah Pak Yai. Ora wani sowan ning pondok bali nek lek ra nggawa apa-apa ndak piye. Ora kaya wong kene rene marah bodho golek ingon. Halo, assalamualaikum. Kula mboten ngeneki sinten-sinten lho nggih. Muga-muga kula dongake sing penting barokah wilujeng. Allahumma pun sakniki tak dudohi sampean kanca kula sak kelas niku kabeh ya santrine Yai Marzuki, Yai Mas Duki. Lah enten pacitan niku man golek iki enten wong jenenge Kaji Mukarob omahe semanten ler kutho man delok niki kanca sak kelas. Lah enten Ponorogo ning wong jenenge Kaji Kasanun niku kula. Lek enten Tulungagung niki enten wong jenenge Kaji Ali Makdum. Niki kira-kira mawon nyun sewu maratuwane ngujur mriku. Nyun ngapunten, putrane Mbah Yai Bajuri Pondok Madinul Ulum campur darat Tulungagung. Rada ngitan titi lek enten litan niku enten wong jenenge Marzuki Mustamar sakniki gawe pondok ning Gasek Malang. Kuwi lho, tan vidya sing dipecat iki lho, Kang. Nyun sewu. Sampeyan lek rada ngalor enten Bojonegoro, enten bupati rong periode jenenge Suyoto. Niku mantekoni. Nyun ngapunten. Kalau yang profesor-profesor ndak tak saduduh kerita. Niki ora krana biyen ke wong sing pinter cerdas mboten. Yang pertama ikramul ilmi, yang kedua ikramul alim. Mulyake gu ilmu, mulyake guru. Nyun sewu. Termasuk dalu niki kita rewangi keroyo-royo nggerek haulipun Mbah Azim niki nyuwun sewu kita ngalap barokah mugi-mugi pikantuk barokahipun Gusti Allah kita dipun mulyakaken dunya akhirat. Allahumma Allahumma ning kelas niku enten cai cerdas pinter nyun sewu alfiyah mawon diwali apal ning nyun ngapunten enten sing kaya-kaya dhek ora oleh barokah ing ilmu sekolah ngampe teko sarjana S2 S3 tapi nyun sewu nek ora diberkahi kalih ngene Gusti Allah lantaran ikramul ilmi wa ikramul muallim awake dhewe niki uripe gekene apa-apane nyun sewu iki. Mergo guru niku derajate kiai, derajate wong mulang niki padha kalih derajating Gusti Allah. Wa 'allamalan musmulang sinten Gusti Allah? Adama ing Kanjeng Nabi Adam al asma'a ing pira-pira asma. Halo, assalamualaikum.
nyuwun sewu, mulai kat kabeh makhluk niki wedi sujud karo menungso, nyuwun sewu, mergo menungso niki sing disik dhewe, sing kenek diwulang, sing ngulang niku Gusti Allah. Enteni poro mulai kat kabeh setan jim kon sujud ning menungso niku mergo boten nopo-nopo mergo bil ilmi sing mulang Gusti Kanjeng Nabi Adam disik dhewe sing mulang menungso niki Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mula manzilatul muallimi manzilatul rabbi. Nyun pangapunten derajating guru iki kaya derajating pangeran kaya derajating Gusti Allah. Pintero njoro langen sing kaya ngopo ning lek ra iso hormat kalih ustad kalih kiai ora bakal oleh barokah ilmu. Mugi-mugi anak kita lantaran haflah wonten ing dalu punika estu pikantuk barokah ilmu. Pikantuk barokah kiai. Ikantong ilmu ingkang manfaat barokah. Amin. Allahumma amin. Mergo kula sering mawon Pak Bupati. Kula niki kerep mawon carane ya rada dileceh niku kerep. Apa nek sing urung kenal wong aku teko ngono-ngono kuwi. Mergo kula kan ya wonge ireng ngene iki ya. Nggih ta. Lah wong iki dhewe aku teko ngono-ngono kuwi. Arek mosok muni kasarun iki lho lek ngono. Wih, wong arek kaya ngono iki wong piye aku mesti ngati-ngati kok kaya sing ngelokne aku ngono ora ndang tobat ngincer kowe. Ngono iki nek sing sandinge malah moso arek ireng men ya ngoten wae. Nyun sewu, iki jenenge nyun sewu jek rada ning desa. Sama tak ceritani. Saya ngajar di IAIN pun 34 tahun. Kula ngeten iki mulane ya kudu MK bimbingan baca kitab. Oke, nyun ngapunten daya kok bocah-bocah iki aku teko iki apa ya salaman apa nyalami apa piye apa rada ngeten mboten bocah saiki. Ini yang saya ceritakan ngene. Kula teko unu-unu iki ora kok malah disalami utawa mahrem ngono mboten kudune lek ra kiyaine rawuh dosene teko kudune paling ora kan ya sedeku. Ngono lek om santri-santri pondok. Nggih to, Dok? Nggih to, Dok? Barokah Allahumma amin. Nek ana aku kono ora ngono aku teko gleh-gleh medhun kok mobil ni malah bocah-bocah mas sesuai tarungane arek muni ngene. Damput Pak Kasanun teko. Nyun sewu dadi lek kula teko ya ora kok malah kula teko ning kampus arep mulang arep ngaji ora kok marem kula tipapak napa-napa. Nyun sewu malah bodho susah. Dadi didongakne kula niki lara. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Sakniki kula buktekne ini data, bukti data niku bukti Bu. Bocah sakniki sekolahe nyun sewu ra dhuwur-dhuwur. Nggih mboten? Tamat sarjana S1, S2 bahkan dokter S3. Kula ajeng teko golek gayan angel apa gampang? Lah ora angel ki piye lho nggo era tahun celamet iblas. Nomor loro lek cedhok dosene malah ndongak-ndongak ki loro. Mugi-mugi nyuwun sewu, ini budaya, ini nyuwun sewu ilmu sing kudu diulangke oleh gene masyarakat. Nyuwun sewu jenengan pirsan, para pinisepo yai-yai sak medya niki kerangkangan direwangi rawuh iki. Nopo? Ini ikramul muallim, ikramul ustaz, takzimul alim, mul yakni wong alim, mul yakni wong sing mulang. Niki nyuwun sewu barokahi kita sedaya. Allahumma omone kok sembrono karo ilmu. Mun ana lek trepengin maju nyuwun sewu titip res. Pak dawami nyuwun sewu titip betul pokoknya Indonesia niki eleh. Aku lek ora eneng pilihan ping pirang atus jaran. Eleh ora gabres. Kene menang sapa jenengan? Prabroro gonku sing dadi Anis dadi ulen-ulenan iki kene. Assalamualaikum.
nyun sewu ora sati gagas wis to, nyun sewu arep pilihan ping swidak jaran ganti pemimpin sembilan swidak jaran 17 jaran paribasan. Eleh tentane budakur geger ngebutan lek trepengin noto Madiun nyun sewu titip satu ngilmu pondok pesantren kiai ustad gatekno insyaallah Madiun menjadi daerah yang subur makmur tentrem barokah saking barokah ilmu saking barokah kiai Allahumma. Mugi-mugi kita sedaya estu awake dhewe sing dadi wong sing maju aja ketinggalan sak niki. Eleh saiki weneng wong wani sembrono karo santri wae kuwi. Gada. Siapa wong sing saiki? Mergo sak niki awake dhewe pun dadi wong sing ora mutakhir tapi mutaqaddim. Allahumma ora dadi wong ketinggalan dadi wong maju. Ibu-ibu sedaya bangga sekali marem putrane jenengan. Sak niki khatam Quran, sak niki khatam madrasah. Ini masa depannya insya Allah cerah. Loma, pengen tambah maju malih nggih. Amin. Allahumma. Wis to pokoke iki go diopeni bareng-bareng. Niki ya nyun sewu sanes pondoke keluarganya Mbah Hatim, tapi ini adalah pondok kita semuanya. Nggih. Woi. Makasih sing pun nyumbang sumur sembarang kalir alhamdulillah Nurul Hayat. Muga-muga teko nggon aku ana barang Allahumma amin. Allahumma pun mboten kula ora butuh sumbangan banyu, duit sing akeh kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor loro, yang pertama sebabnya nyun sewu al jahlu fid dini, bodho ing dalem perkara urusan agama, bodho ing perkara ilmu. Saiki ora eneng. Saat ini sudah berubah, lain perguruan tinggi besar, mahasiswanya banyak, mesti kuwi nek wong Islam. Saat ini lain sekolah napi nek wong Islam, omah api nek wong Islam, nggih bener. Alhamdulillah. Ah, kula niki kula wingi kan kataman ya tahfidzul Quran. Ten riwo, ten sebelah ringin agung riwo, ten kepung pari. Weh, bangga tenanan. Jenenge kiai kiai sing rawuh kuwi. Aku kok ngomah kon nggo pajur Mas aku sapi dhewe. Lesan niki kiai-kiai sing rawuh ning Ngono Alpaten kabeh. Masyaallah, bangga kula marem betul nyun sewu. Berarti wong Islam sak niki luar biasa. Dikepung kan. Kepung niku wis besowo sing paling ujung etake pun Malang. Kemarin malam kula ngaji tentang tahfidzul Quran. Ten pondok kawi ten nyun sewu suruk inabah membaul hidayah ten poe gunung kawi subhanallah pondoknya megah masjide ape gek kiai-kiai sing rawuh e jangkrik aku go pajur rumah aku jekek de lah kok teko kono wae nek kelek dhewe tul bangga wae des doyo nggih. Muga-muga wali santri tahun ngarep rawuh mriki kabeh tak dongakne numpak Fortuner Pajero kabeh. Lho sekarang apa ndak nyun sewu kula wau teko ampun kenten piye Pak Dawami? Nyun sewu parkir mobil ngantek teko Sareng ngono ya, Mang. Alhamdulillah. Ini berkat ilmu, berkat kiai Damawon. Nggih. So, gelem awake dadi wong ketinggalan yang nomor 2 sebab yang nomor 2 nyapa to wong Islam ora maju nomor 1 bodho nomor 2 al kasal kasal ki keset males wae barangmu kuwi. Halo assalamualaikum. Assalamualaikum. Pengin derajate luhur sedaya nggih. Nyun sewu, saya ini dosen alfiyah Pak. Jadi kula niki filosofi alfiyah ini saya sampaikan di mana-mana. Lek kowe iki pengin derajatmu luhur, dadi isim sing marfu siji dadi mubtada. Nyun sewu. Warfa'il mubtada lil ibtida. Lek sampeyan anak putune awake dhewe pengin derajate mulya dadi wong kang ngawiti, lek desa murunge ning pondok ndang ngedekne pondok, lek desa murunge ning musala ndang ngedekne musala. Lek ning desa murunge ning madrasah diniyah ndang gawe madrasah diniyah, lek urunge ning TP ki ngedekne TP ki dadi wong sing giat. Ngoten lho nggih.
Woi, wong santri ora kena kelelar-keleler, nggih. Ayo diusahakan mulai sekarang apa nih sing gaene esuk-esuk turu iki. Naumus sobahi warasatul fakri. Turu esuk e warisane kere ning sore ngebu. Ngono kuduan. Lek ora percaya jajalan mawon. Lho nyun sewu, Pak, kelihatannya gini wae. Perlu saya sampaikan. Ketoke kula matur ning kene wis teko. Terus kon matur ning kene penak men Kyai Kasanur kuwi. Nggih ta? Iya ta? Cangkemmu ra ngono kuwi ta? Nyun sewu, nyun ngapunten. Ini persiapan saya, ikdat saya, preparing saya mulai jam 6 pagi, Pak Bupati. Nyun sewu, punyai mulai pagi pun mumbah ning lambe kula. Nyun ngapunten. Persiapan saya nyun sewu, kalau mau kesini ngeten iki kula nyun sewu browsing sini. Saya browsing new information. When I come to any place, aku mesti buy something new. Iya, Pak, merti yang saya beritakan adalah sesuatu-sesuatu yang nyun sewu, yang benjenengan kira-kira urung tau ngrungokke. Persiapan saya luar biasa nyun ngapunten. Panjenengan ten mobil kula, berapa baju yang disiapkan? Nyun ngapunten. Ini ki sopir loro bayangno wong setuwe aku nyetir dhewe 45 kilo kok pojane Ponorogo udan deres mangkat koma. Mana ini bisa dilakukan kalau kita tidak al-ijtihad? Dadi wong sing sungguh-sungguh. Lah nek wong sing kelar-kelar gak dadi, nggih mboten? Ndak mungkin akan jadi pondok ini, ndak mungkin akan dadi menungso. Lek awake dhewe niki wong sing gak sregep. Moga-moga anak-anak kita ini orang-orang yang rajin semuanya. Allahumma jerene pepatah al-ijtihadu tawi nemen-nemeni iku aksasun najahi dasar pokoke kesuksesan. Wong nyuwun sewu, pokoke sregep ngoten ora patek pinter, sing penting teko. Nyuwun ngapunten. Wong teko ngono ora, sing penting teko mawon. Nyuwun mugi-mugi pinaringan berkah wilujeng. Allahumma sing marai wong Islam ora maju-maju mergo nyun sewu kelar-kleler. Nyun ngapunten, mulai sekarang nyun ngapunten kalau kemarin masih ada yang masih kurang giat, go sedaya mawon. Sami awake dhewe sami diselipin sregep sedaya mawon nggih. Lah iso ya ndang bodho ngono dadi mubtada lek ora iso dadi khobar. Mayu kamilul mutada asing nyempurna mutada yang tang melok mulang tang melok apa niki sedaya mawon sing pun tamat kata-kata niku dang bodho menyempurnakan yang sudah ada ora iso ya dadi fa'il pelaku wae sing dadi wong sregep. Mula contone fa'il itu saya sampaikan ata wis teko sapa Zaidun. Halo assalamualaikum. Assalamualaikum. Dadi pelaku sing penting teko. Mulangnya sing penting teko, sekolahnya sing penting teko. Saya di kelas saya tidak saya wajibkan orangnya pinter, mahasiswanya pinter gak. Sing penting teko le cedok aku ya. Lha ngene iki pomo diundangi wali santri manut salat teko arep berbuat apa? Lha semen pengin dari fa'il yang tingkat kedua, yo derajate contone Ibnu Malik iku muniron wajuhu kali sumringah wajahe. Tandane wong tenanan iki lewat wajahe sumringah. Ngoten lho nggih. Pengajian teko ya ini wis ngene. Kuwi ora muniron. Muga-muga sing rawuh iki wong sing sumringah sedaya. Allahumma amin. Mugi-mugi dadi nikmal fata, dadi sebaik-baik anak, sebaik-baik generasi. Allahumma amin. Allahumma yo, nyun sewu sing marai wong Islam mundur gak maju-maju mergo nyun sewu keset bares mawon. Kurang sungguh-sungguh. Apa-apa males, apa-apa nyun sewu awang-awangen. Apa-apa neh nyun sewu gak tandang sama sekali. Minimal teko, syukur lek tekone kuwi nyun sewu dengan ikhlas dengan sumringah akan menjadi kita menjadi sebaik-baik generasi ingkang sae. Allahumma kurang pinter sithik ndak masalah, sing penting sregep. Insyaallah suwe-suwe pinter dhewe. Allahumma amin. Atau menjadi ismu kana atas nama. Alhamdulillah kula niki alumni Pondok Al-Jayati. Ngono. Lek ora ya kek ana tauhid, kok baru inna.
saya itu kalau ini alumni mereka ya udah lu ini orang dari Tawabe. Halo, assalamualaikum. Yun sewu putrane jenengan pomo ning pondok ing antek ora pati pinter kene ning pondok ini sampai 17 tahun engko mulih susu yen celuk kiai dhewe. Pergo yun sewu mengikuti sim yang marpo itu wajib marpo. Jenengan kok ngat putrane iki ning pondok ngetune kiai ini susu dadi kiai dhewe. Nang lek putrane jenengan ning ngetune tukang bakul kopi. Ya sing kok susu ya dadi bakul kopi dhewe. Sinten sing ditutup nih, niku insya Allah badhe dados lari-lari niku. Mugi-mugi mergi dalu niki pangentut kiai, ngentut pondok dados lari ingkang sae. Allahumma amin. Allahumma saya tekankan lagi nyun sewu anak-anak semuanya, sampeyan nyun sewu kurang cerdas ndak masalah, orang tua kurang sedikit biaya ndak masalah, yang penting jadilah orang sregep, wong sing tenanan sregep. Nyun ngapunten aja dadi wong sing keset. Itu yang awake ditekankan, awake iso dadi wong sing umat yang maju. Yang ketiga al khaufu. Ini yang saya sampaikan berkali-kali. Khauf niku jereh. Halo, assalamualaikum. Sampeyan yo wis ora kuwatir blas ngono Bu, putrane sekolah ning pondok niki ora kuwatir nek melarat ngono ya. Nyun sewu. Sampeyan putrane bodho ning pondok ngeten iki ya mantep besok iso masa depan cerah ngoten nggih. Sip. Kenapa mergo wong niki sakniki isine nggo wedi khawatir, kenapa ndak maju? Karena ada keraguan-raguan. Ndak berani ambil tindakan. Nyun ngapunten. Biyen niku nyun sewu wong dilok-lokke sekolah pondok didendeni nyun sewu sing sepisan ora iso dadi begawe. Nggih mboten? Oi, nggih mboten? Biyen kok anak sekolah madrasah, sekolah pondok tiarani kuatir wedi ora dadi begawe. Nyun sewu niku pikiran biyen. Harus kita tinggalkan segala keraguan. Nopo mawon awake dhewe ngambil keputusan niki, keputusan yang pasti bahwa nilo nyun sewu yarfa'illahu alladzina yang pertama amanu minkum. Halo, assalamualaikum. Enten putih-putih lah kalau kajat kelek enten ini biasanya kan gaya buceng brokoan. Buceng brokoan itu nilo nyun ngapunten. Buceng brokoan itu kan lambang filosofi nyun ngapunten, lambang kebenaran yang diwujudkan dalam bentuk nyun sewu ritual, ritual yang harus dibaca, yang harus dilaksanakan. Nyun ngapunten, biasanya awake dhewe syukuran ngoten ra gawe buceng ngoten niko nggih. Eh nek cara Madiun nek gawe buceng yo gedhi ngisor ngoten niko. Inilah yang dibaca. Nyun sewu lek pengin putaran jenengan derajate luhur dadi wong mulya, yang pertama muga-muga putra kita sedaya kanthi ten pondok niki dipun kiyataken lan dipun ageng-ageng ngandhapipun nomor setunggal, dipun ageng-ageng lan dipun kiyataken imanipun. Bujeng kuwi nika lho gedhene ngisor. Sing nomor kalih leres. Utul ilma darajat. Utul ilma. Nyun ngapunten kanthi mondok enten mriki, sekolah ten mriki, sinau ten mriki. Muga-muga anak-anak kita dipun kiyataken lan dipun ageng-ageng ngilmu pangertosanipun. Ingkang nomor tiga, mugi-mugi akibat dari iman dan ilmu dipun ageng-ageng lan dipun kiyataken akhlak pakertinipun. Amin. Allahumma amin. Allahumma Masya Allah jamaah sedaya. Terakhir kula meling dumateng jamaah sedaya, ternyata dungane wong sepuh utaminipun ibu ingkang estu-estu barokahi dumateng anak-anak kita sedaya. Pramila kula suwun wali santri sedaya nggo nyun ngapunten leres bunyai bendinten muter tasbih mboten atine kel HP. Nyun ngapunten
Coro kula nate dituturi ngeten dadi kiai ora saokang ora saoke-oke lek mulang. Sing penting tirakate wirite ndongane santrine. Sing mulang ben bocah-bocah niku mawon. Dadi akuannya yang ngajak. Lek yai sing kathah tirakate wirite ndongane kalih lari-lari. Pramila dumateng tiyang sepastaya wali santri putrane bendinten diwasake Fatihah Bapak Ibu sedaya nggih. Mugi-mugi dados salare kang sholih-sholihah. Allahumma amin. Allahumma amin. Hadirin jamaah sedaya ingkang nomor kalih kula badhe matur perkara haul. Almayitu tawi mayit iku kalwori iki kaya dene wong kang klelep filbari ing dalem segoro. Piyantun ingkang sampun sedo sinten mawon menungsane niki kalhori kaya wong sing klelep ben bodho sregep donga niki mergo biasane ajeng riyadin ajeng siam sami ziarah kubur sami slametan megengan mboten jamaah sedaya nggih nyun sewu sampean pun nate klelep pun nate klelep halep-halep mboten ing segoro dereng ya muga-muga mboten. Alhamdulillah kula sampun maos maksude. Mpun maos critani wong sing klelep. Men bayang ki daru niki jenengan klelep ten segoro. Kurhab-hab boten enten wong nulungi. Ning sanding sampeyan niku lha kok ening koper. Koper iki dadak ya mas ge isine dhuwit. Enten sanding sampean malih niku nyuwun sewu sing wong kakung putri enten wong lanang ganteng gagah sing ketepatan jenengan paribasan wong kakung ning sanding sampean arep klelep niku lho niku wae nggih enten wong wayu ya menarik. Ingkang nomor 3 ning sanding sampean niku enten perahu cilik sing sajake kenek tinggi gandulan sing iso nyelameni sampean sangka klelep. Kira-kira sampean arep ngeranggih wong ganteng wong ayu apa arep gan sampean arep ngeranggih koper isine dhuwit napa ajeng ngeranggih prau sing iso nulungi jenengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi parkembalan kita wonten ing dalu punika nyokong pandonga dumangetem almarhum almaghfurlah. Lantaran punika kita ngadah-ngadahaken donga dumateng almarhum almarhum marfurlah. Insyaallah Gusti Allah barokahi lantaran kita ta'zimul ustadi wa ikramul ustadi mulyake guru kalih mulyake kiai. Mugi-mugi barokahi kita sedaya. Allahumma amin. Allahumma beling kula sing terakhir nek si kagungan tiang sepah penjenengan sampun kagungan tiang sepah ingkang sampun sedo ingkang sampun sumare wonten ing alam barzah sampun tan gendhet ndonggakaken saben-saben wancinipun khususipun badha salat al-mafrudhah lan ingkang langkung penting malam Jumat lan malam-malam sanesipun ingkang wonten kekek kekaitanipun kalian tiyang sepah kita nggo sami ngadah-ngadahaken donga mesakaken warisanipun tinggalanipun kados mekaten punika estu saking daya rekanipun Mbah Ardin pramila estu ingkang wong ingkang khalifah ingkang khalifah ingkang dherekaken dados ganti punika nampung kantun nerusaken pramila ngarep barokah sanging Gusti Allah lantaran wonten ing dalu punika kita ikramul muallim ta'zimul ustad kita mulyakaken kiai kita mulyakaken guru kula nyuwun kanthi saestu ngikhlasaken mugi-mugi almarhum almaghfurlah estu pikantuk panggenan ingkang mulya wonten ing sak sandingipun Gusti Allah subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi khususipun Pak Yai Muda kekalihipun putra-putra sedaya sawaya sedaya gesangipun dipun tata kaliyan Gusti Allah saged nerusaken perjuanganipun almarhum lan mugi-mugi estu saya dangu mahat niki pondok niki dadosa mahat ingkang barokah. Allahumma amin.
mboten iso ngempet Pak Yai Darami, ini saya sampaikan di mana saja dan usum. Mergo kula terakhir besok ngeten kene mbake Mas niki ten Blimbing. Kalau ada kesalahan saya memang tidak bisa ngempet. Tulisan yang di depan Al-Ma'had niku mestinya Al-Islami, ngaten dadi tidak usah diberita. Mena Al-Ma'had Al-Islami As-Salafi, ngaten boten sah dikaita. Terus kalau haflah itu akhiri, karena targetnya target itu di mana saja saya sampaikan. Dan perkus kadung usum haflah akhiru. Mungkin orang kula ini soalnya orang ahli bahasa ini kayak kayaan kula kan itu surah kula tau kemauan ngapain. Ini yang ngapunten kula rastoyo mungkin-mungkin barokah kemauan ya. Hadirin jamaah rastoyo go idiyah fatihah kagem almarhum almaghfurlah guru kita rastoyo Mbah Hatim. Ridwanillah wa lisafa'ati rasulillah bihajatina wa hajatikum wa khusun hajati ahli Ma'had al-Jayati mriki. Mungkin-mungkin Pak Adin Wafarallahu lahu dunubah Wasma Waqimah Wasik Nusul Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Qabla du'a sateringi kula nyuwun dumateng Gusti Allah kula matur mergo saking usia saking semangat kathah lentu sosok natoni penggalih jenengan sedaya mboten enten niat napa-napa sateringi kula ndonga kula panjenengan ikhlasne panjenengan paringi pangapunten semawon nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdal hamidin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ya Allah awsir thawaba maqorona min suratil fatihati wa min sabahil masani. Ya Allah ighfir dhunuba ustadina wa ighfir dhunuba muallimina Ustaz Abdul Latif. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa 'afihi wa 'fu anhu. Allahumma la takhrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu wa ighfir lana wa lahu. Allahumma anzil rahmata wal maghfirata ala sayyidi ruhi al-qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Irfa' lahumud darajat wa da'if lahumul hasanat wa kaffir anumun sayyat wa dakhilhum jannata wal abai wal ajdad. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji ila rabbiki radiyata mardiyah fadkhuli bi'ibadi fadkhuli jannati. Allahumma ighfir lana dhunubana وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغيرين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إنك على كل شيء قدير. اللهم يا الله اجعلنا وأولادنا وذريتنا وجماعتنا وخصوصا من حضر هذا المجلس من أهل العلم وأهل الخير وأهل العبادة وأهل العمل وأهل الغنى وأهل الجاه وأهل السلامة ثم أهل الجنة. اللهم يا الله طول أعمارنا وصحح أجسادنا أحسن أعمالنا ووسع أرزاقنا إلى الخير قربنا وعن الشر بعدنا. اللهم يا الله أغننا بفضلك وأغننا بكرمك وأغننا بجودك يا غني يا حميد يا رحمن يا رحيم. سلمنا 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 يا الله من آفات بلاء فتنة الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اختم لنا بالإيمان وبالإسلام وبالسعادة وبحسن الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Penyebab kemunduran umat Islam kebodohan, kemalasan dan rasa ketakutan.
Mulonggo sami putrane dipun sekolahaken ben dadi cacing maju. Allahumma amin. Kita sedaya dadi wong sing disiplin, sing tenanan, sing cergep, insyaallah menang. Allahumma amin. Kita hilangkan rasa was-was dan takut semuanya akan hal-hal yang tidak akan terjadi, sebetulnya hanya ketakutan. Samar nopo mawon kita hilangkan. Hati-hati boleh, tapi takut tidak boleh. Mugi-mugi estu-estu dados mujtahid di masa yang akan datang. Wonten kirang sholat mengimpun nyun pangapunten ya dina siratal mustaqim. Allahumma muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afwi minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang terhormat Dr. Andes Kiai Haji Hasanun MAQ, kami ucapkan terima kasih. Semoga apa yang beliau sampaikan bermanfaat bagi kita semua. Sebelum acara kami tutup, marilah kita mendengarkan lantunan salawat yang akan disampaikan oleh tim Al-Habsyi Al-Jayadi. Kepadanya disilahkan. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان واغفر لنا ذنوبنا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان واغفر لنا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان اغفر لنا ذنوبنا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان اغفر لنا ذنوبنا.
rabbana Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Oh,